Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Kembali lagi di channelnya Jainul Vlog 56. Sore iki nganu cah arepe gawe nganu aku apa jenenge, gawe telo karamel. Yo pas mau elek imangi nggo godhog telone tak godhog dhisik, tapi terus sirup kuwi nganu kuwi lho, gawe karamel piye ya, cara bahasane no gawe cimplung. Nah, kok pas pengen gawe apa, pengen gawe cimplung iki mang, dadine iki sik iki sik manasi apa jenenge, sik manasi banyu terus karo kemang aku wis nyemplungne gulane. Dadine apa wi piye ya, sik njajal lah. Dadine iki mang sik njajal ya, sik penasaran hasilnya piye, dadine piye. Dadine koyo ngene iki lho, tak sepilne teko mburi ya. Nah, iki lho bolo. Iki telone sing wis tak godhog. Iki kan aku wis godhog telone. Lah mari ngono iki nek kene iki aku sik nggodhog apa ki? Manasi gula. Gulane iki sik tak panasi, tak karamel. Dadine iki nganu, iki blas ora tak wehi banyu, mek full murni gula tok, tak panasi. Tak dadekne karamel kae, tak cairne lah. Dadine mbuh carane ngaramel piye aku ora paham. Wong iki yo sik njajal pertama. Jarene iki kudu kon ngowahi mentega apa piye ngono lho. Lah iki mek gula tok iki mang. Terus neh iki aku wis nggodhog banyu, tak panasi iki. Tangge nyemplungne telo, iki telone iki tak panasi neh, tak godhog neh bolo. Telone tak panasi, tak godhog neh, bene luwih empuk ngono lho karepku, ben ra atos-atos. Jenenge wong jajal, jeneng wong lanang iki ngene iki lho bolo. Lek kepengin apa jenenge? Lek kepengin gawe tapi yo demen aku gawe ngene iki. Wis pada intine ngene iki. Krebyek dhewe. Kan enek sing alah penak tuku gelis. Alah, aku wis timbangane tuku ning ngene iki ae. Belajar gawe dhewe, engko enek kurange kan ya kena ngge sinau neh. Kurange ning opo, nganune ning ndi, nek nggih belajar neh. Lah ini bolo. Iki godhog telone iki karo manasi gulane. Nah, iki. Ngene iki piye bolo? Engko lek wis dadi karo nganu ya, komeno ya. Iki carane gawe iki piye, kurange ning ndi, kurange apa, ben kena tak ngge sinau neh. Lek ora enek sing mblajari ya ora iso. Masih ndelok tutorial barang iki kadang ya ora dadi lho ya an. Dadine ya wis ngene iki. Lah iki kowe rencana ya ngono, telone tak cemplungne rene. Lek wis dadine umum. Wis karo ngenteni umum sik ya. Nah, iki lho bolo, kena wis tak cemplungne. Dadine apa jenenge iki bar telone tak godhog mang. Bar telo tak godhog terusan bareng nggo karamele. Lah iki saiki ngene iki dadine. Mbuh iki nek kurange opone, nek kurang benere piye, nek kurange piye ya komeno bolo, tak revisine lagi. Mbuh ngene iki jenenge nek ngarani apa. Lah ngene iki praya wis mateng to. Nah, ya wis ngene iki dadine. Dadine ya wis gur ngene iki, lek ngarani iki ya apa ya? Cimplung, tapi sangka gula putih ora sangka nira. Tuh, seng-seng wes terus seng-seng. Wis ngene ya bolo ya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.